cocok karo wujudmu. Kelemar-kelemar minta kapora pendeng bareng temandang cukat terginas. Awas temerampil. Janaka? Apa? Aku duwe pusaka. Pamakno. Tak pamengi dadaku. Oh. Aja takut. Apa? Lah wong semono kok ora weruh aku semene. Ninggo nang kene. Wong kok semono duwe keblas. Yuk bujune sepira mas endi? Yuk mau. Aku iki butuh. Iya. Nyebut bujur dong. Udah. Anduwe apa piye? Kau sakit mata wata wata. Kau nak kena tak eman. Luung kau mundur. Jalan aku nyawang kau ponco kor kau daraku. Kaya-kaya kau rauman papan. Aku iki buta dikdaya lho mas. Ojo tak kondus. Ojo tak kondus. Aku nguring temenan. Aku kaya dikdoyo. Rame ngurung tau roh keridaku tau kaya. Ayo. Pangga tani nih. Emang? Sowani yang usah. Aku nek muni gelem ngamuk. Aku nggak pusaka Janaka mri mati. Ada yang kene nek wudu-wudu goblok. Ya ini kok nyekel keri nggo wudu-wudu. Buta semono kok krismu lumayan ya. Aku iki dibambangan keris iki malah coklat. Siapa Bambang Gareng? Pusaka kuwi sing duwe kudu piyai sing ngerti lan tangguh. Karepe pusaka kuwi kepiye? Awit pusaka kuwi apik tangguhe, kuwi kaya dene kena nggo rewang. Iki nek ora ngerti tangguhe malah mbebayani. Mulai tuku pusaka ora kok muni pinten regane ora. Pinten mas mes kawine mending lho. Pokoke iso ngitung iso wae. Ringin rubuh segoro asan. Ringin tadi pengayuman rubuh Rajapati segoro ngejak sugih asat ngejak melarat. Mbak tulung mas etongno mumpung ketemu. Kena-kena mbak. Ini ya kuwi ragate mau sabu dua. Ragate piro tak ragatinya. Lumayan nih keris. Diteliti ya. Ringin rubuh segoro asat ringin rubuh lagi elek banget iki. Tiba pati, aku kayaknya kok dilumpati. Ora lumpati lah tekan-tekan kok ya. Saiki ditung nganggo aksara Jawa. Engko diwalik tadi caraka balik. Ana caraka Datasa padha jaya monggo kadekno ae. Pas dina buka. Alah. Cepet iki mau. Aduh, waduh, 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 waduh.
jebul copet rambut dawa kaya. Keris kuki ora ming siji ora ming loro. Ora ming keris kiki di pedang. Tenong gombleh Janaka sak. Ingon-ingone Petruk mah. Gila nata copet gila-gila. Pedangku copetan gila ya kene. Alah ya ampun. Ya kene. Awi teno tawane ora tau ra habi ayo. Ya truk, heeh. Koe tawa ora truk. Akbar nginjen aku. Ku anggar krusuk-krusuk mburi. Nyoh, cici gila. Gila-gila. Keris ku copetan. Gila-gila. Ya kene yo cepat. Mutar. Senggo tampar tarter. Eh, pancen penyakit. Padake nggo tampar. Unganah dadamu Janaka mati mergo keris kuwe. Solai ngegilani ora wurung ming atos godhong lunggu guangen bangkene kae Petruk mata guang apa-apa Petruk apa-apa agem ora iso ngeroni Pak. Yakso Kendro katolir sang mangana anung lir sang mangana anung wah kancaku tekaning padi ngaku jenengmu sapa wong bagus. Janaka kowe sapa? Sedulur kancaku Kakang. Kancaku kro jenengku Yayah Kriwo. Belok noh, Mas. Kiki lho. Kok kaya dolanan sar malam. Arjuna onong parang semene kadek dayamu isih akeh taun aja takon dosa gelundung iki apa ta iki apa rumangsaku ketok wong e kaya ngene oh iki mati apa urip. Ah.
uang tak kumak. Tak kira kene boneka. Gilane bisa singsat-singsat. Oh, aja takon dosa rimah-rimah balimu. Gong, diwain uang tu. Tapi aku kira ramai ngecer tok kawamu. Mana papa diwang? Ayo. Yo. Di kemandu. Ciro lu. Iki di gua. Ayo. Dukanin doro lu. Ciro lu. Kau ini jalan nyati kerja raku. Wis kerja ngengkrek kaya kowe kepiye ta? Jiro lu. Oh. Ning wong kono. Tak nek kali kono yo. Butuhe sukses. Wis kono yo. Jiro lu. Kok yapet ya, Kang? Barang yo isih teles saja. Kok mati kok saya aku. Jiro lu. Ayo goblok. Jiro lu wajane ora. Oh. Matok tingkringi. Karang pinuke. Enak bae. Kae kono aku sing. Genten aku sing nang dhuwur. Jiro lu anu wae tru. Teng go arep-arepan wae tru. Nah iki padha dene abote. Dudu menungso celek. Sang wang tata galono galayataku maringkut siung nyomingis ngingis wah kaya ngapa cincana kak kokop geteng. Yeah.
Petro. Mulane kowe aja karo bapak tok. Nah lu ngomong aku demen pengalaman. Aku iki enggak apa-apa. Lho, jono iki ora mati to. Kowe sing tukang buang aku sing tukang madani. Rasa digameli. Oh iya. Oh wing hong wing no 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 kancaku maju mati maju mati satria bagus jenengmu sapa takon aku Janaka kowe sapa aku Tikyo sapa? Buang tru. Retak kene. Nganti aku nangger maju mati maju pati. Ketok iki wong iki kelmar-kelmar tak gepeng ora kapuk lah kok. Dikdanya temen jenengmu sama deh apa kuih yuk wong kau mundur ngorek sama ini yuk mati ke aku inilah ngono wong ngorau ini. Oh, nek gebuh sirunge modar. Gila diwang tru. Yo. Resikane. Ora tok resik ra. Mbebayani kemulane kuwi. Sapa-sapa kalake sapa-sapa kalake. Dalange kopok iki. Guang tru ya. Ae ae ae. Ora banget banget. Kamu ki sik urip kon buang. Ketawa sing ketangi kon sayang anak. Kan jodoke gareng wah mesti tenang. Kaya kakak beradik. Cinarto para denowo. Ingkang wesira marga layu. Ewa semono bisa mlebu manjati jati teman apa sabab. Iku riko semono buta. Ingkang saka dayanipun Cangkok Jayamulya nakala Raden Setijo takon bapa krika mung mlajar kangge kanca mlayu ayo you
Lirsang Puspitoro. Ketiuping Samirono Ambre. Kungas gandaning sekar gadung, sekar gadung. Purno bibaring Prasasa amarga katrajan dening Raden Arjuna drasan repat panakawan wauta ingkang kinarosi nambeting carita kalenggah wonten ing setinggil Binaturata menggalkan kawanan ing kraton Darwati kang pirjuden ancam diboyo sang sedanu sang langut penggaryo sang Binaturata Tiugo simpat Ndwaraka. Senajan to ing kulo dereng dangu jumenengipun sanata ing kraton Darwati kono. Iwa semono wis sintang dining para kawula. Sinuwitan marang para kadang sinerdi raja-raja Mancanegara. Apa kang kakersaken sanata mrabi marang para kadang raja sedaya para ratu datan menggali owel sumedya mijurung sabyantu mangsi narata
Dan kono kondangin to ratu panjalman yang besemu. Ugo kalebu iku pengayom yang koro ratu. Negi puniko ingin keparang jejulu Prabu Sri Bathara Kresna. Alimurti Sasra Sumana Kotapa. Lenggah jajar mangsang nata kadang werda ingin saking negari Mandura. Prabu Baladewa. Kaya ngapa bingeng manah Prabu Baladewa so para kadang. Para raja manca. Sekaring bawono Sasangka kang wis rumangsang wayah sumuluh madhang ana puncaking gunung sirna kumedhep ing Kartika bang wetan sumambu urat. Wijiling wang pratangga pati katondo wis gagat rakina. Gumyak saring pratisan pinarung peluruk ing para sata. Kukila kang mulya tetimbangan mungging panging wreksa agung kapireng saraning manuk Sri Gunting. Kadang pun kakang Nyai Werkudara lan Dimas Arjuna padha kanthi raharja. Yo, pangestune jliteng kakangku kaya ora ono siji apa. Nun pangestu dalem Koko Prabu kados mboten kirang setunggal menapa. Sungkem pabekti kawula kunjuk sandha padha. Yo wis pun kakang tampa. Adiku Werkudara lan janeku padha slamet e. Bule kakangku kaya ora siji apa. Nun kados manggih raharja sowan kula Koko Prabu syukur. Yayi Kresna kula enggal dingendikani murih kabeh para kadang padha ninga. Yayi kabeh para kadang lan para sedulur sinerwedi.
ratu-ratu Mancanegara taati rawuh sepisan. Tak suwuni salape ing sepuh paring pangestu. Atur puji syukur panjawata denipun Kakang bisa mastani kraton Durwati bisa yasa negara. Sing tanpa nganggo nyuwun tulung marang para kadang, nyuwun tulung marang para ratu Mancanegara. Iso ora iso iku saka daya pangasepun Kakang. Soko keringete pun Kakang Dewi. Yo aku nekseni. Ewasa kang bisa ngantrak ing rebut pangwasa iki kejaba mung putramu si Gatotkaca lan si Setija Natkala takon bapa. Nanti tekan patine Kaki Narasimha ninggal dampar palanggan kraton Drawati. Kula nuwun inggih ya panjenengan. Ewasa menawi ali pun Kakang ngaturi para kadang. Pini sepuh ingang supaya paring wejangan lan atur puji syukur lan panjawata ana salah sawijining ratu kang kula duwe watak deksura ratu nanging seneng ngumpulke para ratu Prabu Bumantara ing pengajap pun Kakang supaya gelem manunggal karo dheweke lan wose pun Kakang kudu teluk ora manut miturut dadi ancamane si Bumantara. Yayi, kabeh wae pun Kakang suwun supaya bisa menggali nderek sabyantu nyirnakno manglakuning Durangkara kaya dene lakune si Bumantara. Pancen sing jenenge dadi ratu ditresnani ratu kuwi ora gampang, akeh-akeh kudu nganggo pangorbanan. Ratu disenengi para ratu mergo bandane akeh. Apa sediane dilakoni apa sediane bakal dilakoni waton disediani bandane. Mula nganti kedadean tegelan. Banjur ana ratu ingkang ditresnani ratu ning merga ngumumake kadigdayan. Kanuragan kaya dene Bumantara. Ning durung ana ratu sing ditresnani ratu merga saka watak jujuring tumindak. Temening lakon durung ngono kula nuwun inggih. Lah muga-muga Jawata minangkan sedaya yayi sak kumpule para disepuh mengko ana ing paring wejangan jumbuh lan cocok marang pangandikanipun Kakang. Kasinggihan kawula ya aku nesani. Sigra bala kang tumingal sampo prang kang samya medhari ler tatet. Lir tatit wilting godo janyang kong mangucang nidim benjang sangat dimicil latinyo medali wubus tanjo teko mangko nembe kewolo sampe imbal mecono poro kadang kang bisa muwi bombong pun ngisin wunoton ratko sapo. Pelajaran patih udhalok yang kraton Drawati wis cinepung wadya bala sangka sultan. Yaning talaga kadi langit mambang tepas wulan pamanego lintang daya
Jaya Kusmayana sumawur lumrang katikang Jalata. Ora bakal luput kaya kakang Udo kang sowan pender babak mukamu ana apa sinuwun keparengmu diatur. Saya kalpatan pun ingin abdi nyuwun pangapunten. Iya. Sowan kula ngaturaken duta penglawu. Duta utusan penglawu Patihana Raja Pati apa? Ngaturaken kanu kawuningan bilih sak jawining rangkah sak jawining balurti sampun kinepung Wadyabala saking monco negari Klebet ingkang samya mbantu prajurit Surateleng. Sing nepung Madyos bolos saka Mancanegara. Sing pengangkah bakal bilani Ratu Surateleng mekaten. Malah kathah sampun damel kurban. Kawula-kawula dalem tanpa dosa dados banten. Persasat dados sungsang bono balik banjir ludiro negari Dolati sinuwun. Wis meraina semubangi wangaruna. Katinik traning aku rapuh sabdaning kukilo. Oong rinkani goro saketer kekidung nanti Dewa Batara Kresna kula aja mingi enak-enak. Kowe kuwi dadi ratu ancik-ancik pucuk rinak denger. Ora bisa brasta kamurkan si Bomantara. Ora bisa meper kamurkane Bomantara negara Drawati sak lawase tetep ora tentrem. Yen katon kok semanggaken kawruh Sena apa? Metu jebul. Dimas Tiaki metu jebul, Patyo Bul kabeh digrekake kakang tu. Kaya ngapa diapur Bomantara labrak iki. Cakra Baskara kumitir mijil saking asta saking asta mangelingana tiwikramani ren katon lir sagunung Gareng Petro Bagong kok do rasuan rono.
Mboten wani lah mulane ming wong cilik kae. Mengkir mriku keluputan ngrimasane wong. Ming wong cilik mongko lek gunmane bruwal-bruwal. Ya arepa kowe wong cilik kae yen ana ana Ndrawati aja nganggep. Awit rumangsaku bapakmu lan kowe kabeh wis gedhe labuhane marang aku. Nah ora ngono, kok taune duwe. Mek gedhe labuhane kok ora taune duwit. Bab kuwi gampang besok yen Negara Ndrawati wis tentrem. Lah iya ta, oke. Ngerti ukre barang. Ayo kabeh iki saiki kudu nganake perjuang dhisik, Gong. Wis rasane tetak mikir, perjuang iki yo. Padane yo ngatur setrum, yo ngempul yo. Tata-tata kuwi rasa. Wis no problem kok ae. Ora mikirke bab biaya gemang kok yo. Naga muspra ora. Ayo ta terus, ayo. Iki Negara Ndrawati digepung perjuit saka Surat Teleng. Ora wurung bakal nganake peperangan. Para bendaramu siaga padha nglabuhi. Ngetokake tresnane marang sedulur. Maju peperangan Werkudara Janaka sak piturti. Lah kuwi arep perang apa ora? Ajare cuma kliwon. Wong perang tanding wong turi apa Surat Teleng kok cuma kliwon. Ha janji-janji wis sing janji sapa ngono ta kepethuk. Ya aja kaya ngono kowe kan wis dikompromis komplit kok. Niki wis sak ijek sak eko praya. Lama pripun? Milih ditinggal lho. Nek pancen wis cukup sangmu ya mangkat to. Ha ya kuwi. Nyata ora kalah kok ndak pertemu. Sakit to bendamu dawat-dawati. Nggih. Bagong nyambut gawe. Nggih, ayo ngerti dhewe kan. Nyambut gawe nek sinuwun ra nang dalem ya ora nek ora pandan. Minta saguit tok. Samiyane ya sagu ya tampar ya to. Ning gandeng ora nang dalem alah prek. Iya, elah ini gini. Jangan kau ngitan bulan sob. Ayo, Ben, ayo lah. Ayo, Petro, to, mangkat, tekel, gini, pokok. Maring Pandu, Panduluku, Yayi Prabu, ingin wuswan aran lagumu Yayi. Aduh, kau Prabu, dari ngantos bujuan tentu kuban negara Ndrawati, badi semusul kau Prabu.